lunga tak ati-ati kapan gonmu bali mecake entahing wengi kutha Nganjuk iki sumilerangin atis gugah kangane ati apa kowe ora ngerteni kowe tak kangeni ning alun-alun tak goleki. Ya, diberitahukan bagi pencinta seni yang mengikuti kesurupan ataupun jepat di kalangan mohon tertib. Terima kasih kami dari tim Krido Buwono Batam.